Bapak Kanjeng Nur Hidayat. Jadi olehne napa memberi kebumen pun wonten Kanjeng Nur Hidayat kemawon jeneng iki. Dan iki poin pasalipun sedaya para pirenggah, para desa lan penggerak napa ibet kita sing ngopeni kesenian iki juga sing Mas Sungkono iki mungkin saged itu stantun nami iki kula paring dengan Ali Hidayat yaitu Moto Hidayat dumateng sing sami maos lan sing sami midhangetaken matur nuwun lajeng selawat jeneng iki saoso tetone ning plamprung kantun wonten maknane ageng monggo dipun resapi selawat iki dipun aturaken dening Ibu sedaya Al Hidayah jeneng putri yang mugi sampun niki dalu dipun resmiaken alat kawula tampi panjenengan Bapak Desa nugasaken saestu mangke sampun dipunparingi tenger ibu sami seneng pilih wonten badhe ngersakaken kemarin iki senipi napa pemerintah desa sing nugasaken iki ana kuasane sami pemerintah desa pilih ngersakaken saputer-puter insyaallah di rombongan sami siap wonten Pak Lurah. Jadi sing mati ya kemarin jadi ora kempur apa duduk wis daripada tolong kayak nama ya kan tolong baterake ya antara duduk ya mungkin kul goreng kadang para pirenggah para sepuh iki sepeda malih kalau namung merasakan perjalanan yang sepurian karena pelangan-angan insine manganipun sae selawatan yang niku kalau semanten panti sampun kandangi niku pun pindah-pindah menane setahun kalau kan ngopeni niku mbak Boret untuk ngandap jadi kita dulu ngajari tentang itu. Baru bus acek-acek, baru bus acek-acek orang nyekel. Acek-acek. Iya, daripada HP.
Anu lah tanya bingung. Yuk. Aduh. Iya, ada suara. Ya kita lihat lampu yo. Hah? Oke. Riatis gawe. Sale yang orang ngomong terus ini.
Ambil minggu naik jope lancar ya, seneng ya Pak. Siapa ngerti pada ngejob. Mangatus angkat yo. Kalimantan gelem 500. Ya gelem ketika ditanggung.